Pawula langgeng Sri kula Kang Mas. Ayo mudhun. Nyanggone Nayu Percepada. Manding dalang sejati, dalang pangruwatan, ya dalang Kandabuwana, ya dalang Purbawati. Nggih, Sumarah. Kakang Basuki, ya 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 yo, mudhun manding nang nggone dalang. Lakon siji papan panggonane ning kaya bareng angkati. Mila minastane mangkune Kang Badewa nang kacara saking nggih menika ingkang wonten perjukuan klampis ireng nggih karang kedempel. Gyan ora Semar Badranaya. Sumawana Bagong jomblo itu mboten kantun besut ing riku pihak baik pun kiyane Lurah Semar gadai wigatos dateng Bagong lan besut nopo dini sorohojo wancine pun lingkir dalu yana lelintang abyaring pawang jumunar anyumenari bawono anyumenari bawono tanpa dam kutu-kutu walangan toko katan ono angalise datan ono angalise kapiar sambung suarane sang para jongko mangayuting jiwa mangayuting jiwa oh. Mila minastani mangkono Semar saking senenge nalika semana sowan ana ngersane Bathara Krishna diwenangno bab Krishna iku pancen dalang dalang ujare kandha
udal ngudal barang piulang ya dalah ya dulu dalang iku paring pitutuh ing kono saking senenge nanti tegane kaya jinde kembang kiai ini lurah Bodronoyo Sri Bathara Krishna ya Hari Murti Pademanapa
diwenang no Purwokala. Lah pancen Semar iku wis duwe titipan. Makane ngawe bakto nyeluk asut. Lagi jejak musyawarah. Kaya apa? Anggone Purwokala bisa kalis isam dikala tur orang-orang lang sawit ya popo selamat sing diruat ya selamat sing diruat sak rombongan ya selamat warga wargane kang diruat bengi iki mangkono dereng pangudan marane ndriya dereng atetoh kawijiring ati sang Yanura Semar Badranaya aning mungging sa
awan sing sapa tabal paparing aku lana wakmu nek gak momong aku tegak kusumor mesing madu mula sokai kaya podo pangli puran balik mane kembang biru pari aneng munggeng pager doro niki semejane nopo lan batik tindak dateng undi balik mane kembang biru pari aneng munggeng dada sinten sing dideleng-deleng nek boten momongan kula tedak kusumo blimbing bunder tintir kali wong wis tuwa niki sudah pancandri yane wong wis tuwa niki sudah samubaran age lumpuk no iki iya tanggal 8 bulane Mei nak nek umum iya nek bulane Jawa iki sik klebu Sawal oh Sawal awak dhewe iki dipercaya karo yaiku sedulur aku nak ya kelbu dulur sing tuwa sapa penjelane Mas Arsodik karo Ibu Fatona
sing pidalem ana dusun Bringin Desa Jiken Kecamatan Tulangan Kabupaten Melu Sidoarjo Jawa Timur Indonesia. Oh, ngono. Apa mah? Ngene, Mas. Mas Marsodik iku karo ibu Fatona iku kagungan putra mung siji. Ya. Sapa jenenge? Jenenge Yeni Diah Sukmasari. Den apa? Neni Neni Diah Kusumasari. Lah iki dipundhut garwa karo yaiku penjenengane Muhammad Ansor. Oh, Muhammad Ansor. Duwe turun 5 lanang kabeh. Dadi ngon iya nak. Lah, makane wong anak iku ya gak kenek dimoi, ya gak kenek di gak gelemi, dijaluk ya gak kenek, dimoi ya gak kenek. Tunggale di anak lanang karo wadon umpamane. Ya gak jaluk anak wedok karo lanang, tapi dikek ngono kate ya apa? Ya piro-piro, piro-piro. Lah iki mosen jan hebat temenan, hebate. Ya apa, Neni itu di anak lima selanang kabeh hari. Bapak mau kamat ini. Lah iya, aiki nak. Wajar kabeh ku karuniai Allah subhanahu wa ta'ala. Kok gila ini kok. Ya, ya. Mandru. Ayo. Lah, aku tanggal 8 bulan Mei ku dikong, dipercaya, dikongkan meruat. Oh, cek ilang sengkalane, ilang sukertone, cek kari seger warasin dunyo. Temoko akerat, lamuko-muko, iki sing diruat nak putrane, yaiku Bu Yeni Diah Sukmasari, sing patutan utawa penjane Bapak Muhammad Ansor iki mulut karo Ibu Neni Diah Sukmasari diturun 5 lanang kabeh. Iya ya, pinter-pinter kabeh. Jange kepindalang kabeh. Wah. Oh, iki pindah di polisi mah. Oh iya iya. Engkang pembayun lah iki, nak Ahmad Luki Wijaya. Oh, syukur. Angka loro Muhammad Galih Nur Cahyo. Telu Ansori Triyoto Trinyoto Laksono. Papat Adi Rahmat Darmawan. 5 Danang Setio Nugroho. Mbok bane ale jenenge apik-apik tok ka iya. Kene ngono karepe kuna ngono lho. Lah iki Ahmad Luki Wijaya iki muga-muga bisa jaya uripe nggone alam bebrayan iki nah. Oh ngono. Lah iki Muhammad Galih Nur Cahyo lah. Ya wis Nur Cahyo dadi Nur Muhammad cahyane Allah. Lah iki Muhammad adik Galih Nur Cahyo. Iya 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 iya. Ansari Trinyoto Laksono lah iki. Apa maneh nak jeneng Ansor iku Bapak Ahmad Ansor sing nalika nek mitur sejarah sing nulungi gane nulung nah. Oh, Ansor iki ya. Ngono ya. Lah iki Adi Rahmat Darmawan ya iki nak wis adi adiku luhung rahmatiku rahmati Allah Darmawan wong sing mulya uripe wong sing Darmawan ga iso anu nah. Ga iso anu iya. Lah iki tambah sing muri dewi Danang Setio Nugroho lu. Iya iya iya. Jadi
Bane arsotik iku oleh jenengan anak lagi. Mangkane ya ngono nak wong tuwa iku dadi soro wong tuwa sing ngrasakno enake. Anak putu ngono ya. Iya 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 iya. Lagi mang kondo aku nak omongan kat mang senengane gendeng iku. Ular kabang yo senengane mang. Ayo dituruti kabeh iki nek seneng gom. Iya. Wong bosi ya lah iya. Senengane ulur kambang selendang biru. Terus Sabtu sore nang kenderan. Iya. Terus kari-kari jula-juli. Pengawan Solo ngene ta. Ilingku mangono papat ruwae. Bapak to biyen njenengan senengane lah. Masne Macar sate ke Pak Lurah Harsono iku jenengane nang Bapak To. Iya, Bapak Suwoto, Bapak Haji Suwoto Gojali. Kene iki nak mangkane dieling ae. Oh, pemen sithik marek lali aku. Wis papat iki mah wis bebas. Dadi ulur kambang dhisik marono Sabtu sore akeh kancane. Nang kenjeran ya. Kok senengane jane arek. Iya. Ya kan kudu kok ayo hidup-hidup latihan nek iki di tanggal 8 iki apa? Adik dinane apik gak karo anak Rebo Kliwon malam Kamis Legi. Oh iya. Rebo Kliwon malam Kamis Legi, Kamis iku 8 Legi iku 5. Ya. 13 nah nek ditunggu suku watu gajah kaya ratu tiba gajah. Iya ya. Wis gawe dina iki tiba. Raharjo. Raja, ada gaya kok anak sini tiba loro, tiba tuno, tiba pati, tiba iya iya tiba susah menukum iya iya lagi bareng-bareng karo nyunat, nak itu mah nyunat dijengit noge wih, sirek lah itu sih diruat nak bengiki nah makan iki di disengit oke anu ya lah iya Adi Rahmat Dermawan iki sih sunat iki oh iya terus ya semoga-moga ae jadi anak sing soleh sama yang diruat pinaringan sedo waras selamat wis nek ulur kapan sik ya ya sing disunat Adi Rahmat Darmawan wah Adi Rahmat Darmawan dan monggo dinemel ulur kampung sik maru nunggu sing sigrak Sabtu sore akeh kancane kaya wadi ya tak iya maka Oh,
iki mang pambudutane sing di omah nak iya ombane sing disunat ya di sing diruat saiki carane bengi disiarno langsung nggone YouTube di Sugilar Channel pentas bengi iki ana nggone Dusun Beringin RT 3 RW 3 Desa Jiken Kecamatan Tulangan nak. Oh meneng. Lambok menawae sing bengi iki pas beneran nyetel kena-kena kanggo hiburan betah-betah melek nak. Oh iya iya iya. Ya mong. Iki sledang biru mau dhisik mau. Jaluk aneh iki mang. Limo mang situk lali are. Napa? Sledang biru. Pisang nak pindo kapan-kapan senggai pindo ya. Tok kantor pindo aku. Iki jaluan mana nak Sabtu sore nang Kenjeran lah. Semoga dados. Pinggir kisih, ganti, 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 ganti.
iku aja senengnya nih masmu arso cik kan? Iya ya aku mahang sunggak Sabtu sore kalau dari ngono situ lali gimana? Iya halo? Sabtu sore adik Sabtu sore adik tangkai kejeran pisan. Oh iya lagi ono turun musik soko sempit nak layan ono bernapaskan Islam yo Gusman sempit jiwun selawat badar. Wah iya lawan anu nak layan ono jaga gelo iki nyetel YouTube karung ngunjuk kopi, rokokan, cedak-cedik, lagi bernapaskan Islam lagi, ya semoga-moga putra sing disunatno, Adi Rahmat Darmawan, ya sadulure kabeh bisa yaiku taat karo wong tuwa, bisa migunani marang diri desa. Kedene negara. Oh iya ya. Orang tua. Loh kok orang tua. Kendine mah lu selawat badar. Ya anak-anak itu anak sing soleh itu lak berguna bagi orang tua. Loh ngono kok momo. Selawat wong nek gelek maca selawat oleh syafaati Gusti Kanjeng Nabi. Halo, selawat batar. Ayo, lewat, lewat barisan. Salatullah. Iki Gusman. Selamat batari. Oh,
maturun. Ya, iki mang minangkane pamrutan Joko Gusman sempit nak. Wis dilayani muga-muga kena kanggo panglipuran kok. Iya. Iki mang janjiku nak apa jula-juli. Jare sing edene kok sabari pun ben enten to, Mas. Kok sabari. Beda diterusno. Beduranan ngono. Lah iya. Nah, nyaman le. Mbak Yuli. Lah iki jula-juli. Kidungan diterusno kok Bengawan Solo. Ngoten mawon. Lah semoga tetes. Thank you.
Pandhawa mengsem Semar mengsem ketingal Pandhawa guyu Kalah alating kaisang Batranaya Untuk juga kawal kawil Kunca petaer kaja Osloko Kok apa-apa? Si setang boleh kalah kak Lalu siapa kak si lebu berini Kau iki kok tak dulu latihan gending-gending gending ana maneh apa riko ya aku iki Semar Pujo Gati Nayon Pokok iki latihan iki apa tanggal 8 iki apa Purwokala wah iya aku kok kondo Sukerto si gending-gending ana maneh wayang ana maneh padalan Wayangan ya wayangan, tapi jerba juga mau bel ya. Lemah lembunge. Apa kok? Genah pitunge. Kok? Yang penting gak ya teneng di rumah no. Lu ngomong dikenan no. Ya lah itu lo gak ijen itu. Kalau kan Lah, sampeyan iki lho, Sip. Eh, karingan yo gak popo. Mbah. Aku gak duwe duit iki gaman iki, gaman bedomo. Wis kono aku tak ampeng-ampeng pinggire larape. Ya wis kene apa sih ya? Yo. Juluk ono sing bolak-balik. Yo ya, ya. Oh, iku. Ya, ya. Jadi wis kurwak dalang aku tak
apa iki angka segaman iki mosok bodho ya ya kan ya lho to nak ya ya kira-kira ayo padha dicukuri kok ya ya Sukmo, Sukmo sing blek kanto Sukmo. Wah, waduh, padahal Melayu rene wae waduh gak kaya apa wah kok gak ono kenyandi iki. Sukerto. Oh, ya kepar itu aku tak ngen, Mbah. Tak golek rene gak ono watu nang ndi wae. Melayu-melayu jadi Melayu sama si Melayu gak ada aku di waduh mancang aku jalan tolong mancang jangan lalu siapa kan itu Thank you.
pauki wosah piyo parbat mojo bau tengen panggung komoso. Kali ini saya mau melayu-melayu padahal aku perlu kok bodoh latihan bodoh iki yo iki di latihan turun turun pentas iki di latihan iki main ngopo nyepel iko nyepel iki nyepel iki ada sepelan iya sepelan ujung giru balen ini telung tahun ya ini sepelan pecah. Padahal aku digodak buto dari serban, buto dari serbanan. Aku gak ngerti, waduh, wedi kegiri sih. Lah kan man, aku jane, ya aku berobos ngone, oh masih dulu dikei ampe-ampe. Lah makanya, gak ya om, aku dikei ampe-ampe disi. Nah serampu dikei ampe-ampe, jatuh, dulu digentengi, dulu dipayari, dikei ampe-ampe, ya gak, gak riwat. Betoro kolo. Ya dalang aku mang satu mene ya. Cek nyekel-nyekel tok tambare sapi tak cekel ngono ae. Ya durung tak pek ya durung tak colong ya durung. Lho. Lengma ta kok iki? Sopo kok? Lengma, lengma. Maling. Aja muni maling nak. Terjono ya. Oh iya. Terus kok Durat Moko? Ya Durat Moko. Pandung, Pandung. Terus maling. Wah maling kelurin iki dare. Iya dalang aku jaluk tolong apa aku digodak, digolek ngaler ke bacet iku mang. Kayak kan iku durung lakon apa wae durung padalang. Kan wis tobat ta. Ya wis aku mari wis. Timbang aku di pangan tetep toro kolo aku ya tolong Pak Dalang tolong ono aku ya gak di apa-apa aku ya nganggur iku adik nek nganggur iku ya gak sing ngongkon preman macul iki apa dalang aku tolong lih kon abote iki gak iso ya gak iso wadah lah makanya sing jeben sing temen dan ini gak seneng karo gong ya juga gembul gong tapi seneng gong seneng gong ya kudu gembul gong satu kali ini santri oleh iko apa santri oleh Pak Tayat gak ada pondokan pondokan kono iku kepunuh kono iku iya. Iya, mana lo? Lainnya, main. Oh, pokok lo. Ya contoh pamane di Julaika kalau Sampurno Aji, umpomo sampai. Lah, pokok lah iya. Padahal ni, gampang-gampang tu kaya jual tabur neng. Apa jalik? Gampang itu gak papat, padahal karo ngender, ya gak papat. Masih bener babot ya gak papat. Kang telu gak oleh lho. Timbang kang telu anu gak loro. Aku warga iki ya Pak Jalan. Iya, ya wis. Ayo. Kono. Mencari gak iso cek-cek. Cek, datang gampangnya, cek, kena gini. Dulu. Cocok. Enak ya. Enak. Cek mana, cek, paling celurin ya. Cek mana. Loh, enak. Enak, cocok. Wah, gak ono, gak Riko singgit, no. Kak, apa aku nyengit, no. Lah, paling, wang. Wang, ada tulisan gampang, bapak-bapak. Wang. Dewa itu mang bilang gama. Wah, ini dia kok gak podo, karo kancane gak podo, kaki pukul noan. Kok gak podo, lu ngono sih, kita pun akhirnya mana? Lo, kaki pino kok, kaki tawur.
kali tahu. Wah, waduh, pancalang lagi aku oleh wayahe iki sing tak waduh, malah. Iki bocah limo gak pangling ning Sukerto. Nah, ngene ya. Lek pancen ning ngono iku putune Mas. Masku, dulku, seduluraku Mas Arsodik. Ya iki sing bakal tak rumo. Wah, ngono iya. Lah iki opo ya nek ngono arekku gone tak rumate, kamanmu tak balekno. Lah iki nek kok nek tak badhei enak ndi kon mangan sepisan karo mangan selawase kala. Iya wis nek ngono aku manut karo wak dalang. Iki kok dalang temenan. Lho. Kok dalang temenan? Wah, bergopo. Aku percaya, aku ngerti. Nek pancen Riko Ruh iki gak ada batuku, iki gak ada cetakku, iki gak tulisan gak ada dodoku lan tulisan ngono geger iki nek iso nerangno aku gak wani mani ya nek ngono ngene tak coplek sedikit gane yo gane cetak apa gane batukku lah dalang lah iki sing gone batuk ya nek kon cara ngetes gak ngetes aku sing kon iku ya gak ketas ngetes ngono bapak dalang aku nek durung krungu lek gak percaya lah ya ngene ya iki tulisan sing gone batukmu iku purwane dumadi sing tegesom drayu gonira yang akoso lan pratiwi mupidil yugonira agilang-gilang ing siti binuang ing samudra kumambang alembak-lembak ana daging duduk daging aranmu yo kumale yo komo salah akhire sakilo moyo dadya manik yo muruk mangarap-arap anekakno prahara ketok lindu lan prahara lesus gung aliweran geter pater tanpro muruk sangkala ludra gesang ana jagat tri luka muni kang demo sang patmo kala cakra sang yang jagat Girinata aum awigena mastu mawa sidang waduh kak waduh dalam ya ngerti kalau wong asal usulmu aku ngerti kok gane batukmu gane cetakmu gane dadamu gane gegermu waduh bapak dalam nek ngono aku rumangsa gak wani nangi yo nek mangkono aku
kepin ngerti kaya apa anggone Purwo. Bapak dalang tak nyata nih bener apa ora ya nek niki gamanmu. Aja dudu arek sing tak ruwat iku lho ya. Nek kono dudu arek sing tak ruwat iki kon kene siku kene ya iku dendane Gusti. Mergo wis diruwat supaya gak ruwet ilang sukertane kari seger warase. Ya bapak dalang nek ngono bocah iki riko ruwat tak rungokne saka kene bapak dalang ya sesena aku Murwo meruat putra Pandhawa arek lanang limo arek limo lanang kabeh iki gamanmu gawon aja nganti gak nggo gaman bedomo. Iya bapak dalang aku wis gak wani ya dalang ruwat gendinge sapu dendo. Kene nak kene ngumpul kene ganteng-ganteng kok iya ngumpulo iki Akemat Luki Widaya Opo Luru Bukamat Galih Nur Cahyo Opo Luru Ansori Triniyoto Laksono Papat Adi Rahmat Darmawan yang kaping lima Danang Setio Nugroho ini nak ngumpul kayak selamat kayak ilang sekertone kayak ngari sederwana sih daripun Murwokolo Kekang Manjing dateng dalang sejati ya sejati ini dalang Betoro Wisnu Macan Eyang Suralaya Manjing dateng dalang Sangga Buwana ya dalang sejati sejati ning dalang awit Bathara Wisnu kang andung kabecan Bathara Basuki yang manjing dateng dalang sejati sejati ning dalang-dalang saka Buwana sing dewane keselamatan dewane karayon manjing dateng. Yeah.
melambai ganteng yoko jangan asem Sri kue doati disemat itu gimana ganteng warung gono pintu dari temurun awi genom astu nawa sidam aku dalang kondo guono ngateting kusarin jagat anloi aningali meloi tahanan tanggal kapisan 14 muruk tan keno ing pati mandur tan keno ing jurem aku dalam jati waseso menang waseso datang menang dan waseso ya aku menang waseso sekalir au awi geno mastu mau sidang lumbuhku pakuning bumi kelapa aku songgo guono tepukku sang nokorojo kelirku sang tejo moyo pegawangan sang Renoboro luntun sang Alipangan lencoku sang Bayu Tejo yang Bendoro Soryo sang Yang Wisnu kang Moho yang Widodoro kang Nabui Widodari kang Nunggoni kang nonton kodokaton kang pinonton ora katon au mawi kena mestu mau sidam tun miwiti dalang yang kabar bambang kaisan insun dalang purbong waseso ya dalang soko gono iki putrane Bapak Mukamat Ansor lan Ibu Neni Diah Sukma Sukmasari di anak limo lanang kabeh jenenge Pandhawa ingkang pembayun utawa sing barep yaiku Nak Ahmad Luhi Wijaya loro Muhammad Galih Nur Cahyo telu Ansari Triyoto Laksono papat Adi Rahmat Darmawan limo Danang Setio Nugroho iki wis tak ruwat wis tak ruwo dadi Bathara Kala jek pisan-pisan ganggu gawe karo arek limo sing mari tak ruwat iki la nek kon nate ganggu gawe balekno nang asale ngarep mawis tak waca mbane bathukmu ya Bapak Dalang la iki aku kepin botekno sing gone cetake Bathara Kala ya nek ngono nek kon sik
tetep kurang percaya karena aku tak waca ning sing gone cetakmu ya iya babak dalam om awi genomestu nama sidang sangkala lumengreng sangkane loro Wisnu kena ing loro lungguh ing otot lan amperu kang loro mulya mulya dening Bathara Brahma kena ing loro mapan ing daging ing getih sing loro mulya mulya dening Sang Hyang Guru kena ing loro lungguh ing tutur turune malumah lan sadere awak loro mulya mulya dening Sang Hyang Wenang Sang Hyang tan kena ing loro Sang Hyang Tunggal kumpul ing rasa rasa lan dadi mulya mulya saking Kang Maha Kuwasa ngerti iku nggane cetakmu iya Bapak Dalang lah sing nggone dodo nggone dodo yama raja Jaramaya yama rani Niramaya ya Silapa Palasya ya si ya Midara Radamiya ya Midasa Sadamiya ya Dayuda Dayudaya ya Siyaca Caya Siya ya si Homo Homo Siya piro? Walu walu itu ditambahi walu artinya untuk tegese dadi 16 16 iku pitu winaka pitulungan Allahu Akbar Allahu Akbar. Ojo ngriwu lho aku iki ngruwat lho. Iya. Lah iki tegese heh. Pangrencana Maria luwe kang tumindak ala aja tumeka. Sing sepisan, kaping pindho kang nekani ilango kluyanira sapa sing ketemu marang ingsun mesti kaungkulan kaping telu kang aweh luwe amarkana sugiyana sapa sing gawe gelo malah gawe lega kaping papat kang aweh melarat anyukupana sing gawe tuna malah ngerjekenana sing kaping lima kang nyingkoro Mario nang saya sing niat gendak sikoro malah gawe bejo kaping kaping 5 6 bae kang amat kamaring kang amara kang amrangi laruto kuatiro sing niat dadi mungsuh ilango kekuataniro sing niat dadi mungsuh ilango kaseteniro kaping pitu kang poro cidro kogel walaso sopo sing niat mitenah ojo teko tulungono tresno lan asio kaping wolu kang dadi homo podo sumingkira ojo podo ngurusui ojo podo ngurusak balio marang asaliro artine iyo Bapak Dalam la ilaha illallah opo lagi konsep wis percaya? Iya, Pak Dalang. Jadi iki penundungan. Wah, Pak Aladi sik Pak Dalang. Aladi iki kari geger ya nek kari geger sik ngadep ora no. Astaga.
Oh, tak bojone gek gegermu Bathara Kala. Iya, Bapak Dalang. Ngata Bagama nawa jajapala wasata dekara canaha. Wis ngadep ngalor maneh. Oh iya. Wah, artine gak iso diartekno. Kualik iku gak iso lha nek gak diwalik ana caraka Dhatasawala padha jayane maga bodhonga. Dadi wong iku wetan, wetan iku wiwitan, ya. Dadi gak ana bedane. Apa bedane? Bolongane mripat ya loro, irung loro, tutuk siji. Bolongane telingan loro lho. Gak pitulute padha, sing gak padha iku mek laku. Iya, padha. Kidul, kidul. Toto Samolo wong aja sampe gak ngawulo, ayo padha ngawulo. Ngabekti marang sing kuwasa. Kulon. Kulon. Kuning. Kuning. Kulon iku kuning. Dadi uripe kaya padha di nikmati. Uripe kaya padha di syukuri dene apa? Gak lali dulur papat limo pancer utawa dulur papat limo badan. Nah, makanya ini kono mudu banyu tempo teh kasuci sak jadi tes tanpa kewawaran mudu ini dulu papat rot cacat sisin perlu pakuni Allah la ilaha illallah. Bener gak emang aku ayo melok iki mang sing moyo selamat iya nah. Nah, Mosok iku lor. Nah, makane lor iku pasarane wage. Ireng. Ireng iku langgeng. Makane wong balik marang pengen Gusti iku kekeke wage pasarane. Ya gak kudu wage. Ya gak mesti wage cuma kekeke ditenono. Lah iki nek wis moga bathonga, mosok moga ngene raka. Bodhonga raga iku nek gak iso kemane dadi apa dadi batang ya nek wis ngono iku muni sumbung-sumbung sing ya apa sih muni sumbung sing ya apa nek wis ngono iku muni seneng-seneng sing ya aduh kaya luyu kaya ilang bayuku Bapak Dalang. Aku nalika semana wis diweling karo Bapa Guru. Bapa Bathara Guru Kanjeng Ramaku. Anakku Bathara Kala. Sok sapa ae sing ngerti. Gone bathuk, gone cetak. Pokoke gone wadi-wadimu ngerti aja pisan-pisan wani. Nek gak dulure pun bapa ya sik sanak permili yaiku sing duwe aji comingkem tegese raja Kala Cakra. Oh ngono. Iya Bapak Dalang. Lah nek ngono kon wis percaya ya wis aku percaya Bapak Dalang tak wani-wani karo Bapak Dalang sing Purwakala. Pandhawa lima iki Bapak Dalang. Thank you.
ngono aku bali Bapak Dalang. Kon bali ah? Yo. Toro kolo yo Bapak Dalang. Dadi iling-ilingan yo. Dino Rebo Kliwon malam Kamis Legi. Iki tanggal jauh selawih nek gak salah wulane Sawal aku iki dipercaya karo Masmu Arsodik karo ibumu Fatona Murwo putune iki putrane Bapak Mukamat Ansor lan Ibu Neni Diah Sukmasari. Iya Bapak Dalang asmane siji wong Pandhawa 5 arek lanang 5 kabeh siji Akemat Lugi Wijaya loro Mukamat Galih Nurcahya telu Ansori Triyoto Laksono papat Adi Adi Rahmat Darmawan 5 Danang Setio Nugroho. Wah nek ngono aku gak wani-wani ya Bapak Dalam malah nek nopo petak lindungane tak rewangani ya nek ngono wis muga-muga sing tak ruwat iki ilang sekalane kari seger warasi selamat dunya temu kakerat bekti karo wong tuwa cek keturutan apa kan dadi semedane kan dadi cita-cita ya Bapak Dalang aku wis gak kanggo gawe karo arek sing mari riko ruwat iki Bapak Dalang iya aku sing akal bakal desa beringin kene Bapak Dalu sing akal jangkau lo baru desa lu gua lu mau jalur lo Dalang, aku nyanyi among. Wah, Dalang, aku kaki among. Nyanyi among, kulo. Kaki among, kulo. Kok, aku nogo tahun. Kok. Ya aku nogo tahun. Aku nogo bulan. Yo, aku nogo dino. Oh, nogo tahun. Karo nogo bulan. Kok yo Bapak Dalang aku njaluk mangan njaluk pakaian aku yo kudu sing ngatal bakal barso des dusun bringin yo Bapak Dalang iku ono bakal yo golek ono kono ono kekurangane aku yo njaluk sepuro sak keluargaku sak rombonganku senajan sing duwene gawe sing duwe kerso penjarane Bapak Mukamat Ansor karo Ibu Neni Diah Sukmasari ya jalek sepure sepuran ya Bapak Dalang kabeh ya nenek kurangi aku ya wis paring pangapura ngangge among aku ya kake among ya ngono balik ke kiwai kok balik om ya kakek among karunya among ya iki nogo tahun kok ya Bapak Dalang nenek wong hitung keliru iku dadi pangane nogo tahun ya ini ngono aku tak balik ya aku tak boleh iki pakai ya nenek kurang aku jauh sepuro sak rombong aku nenek kekurangane kurang bapak mumpuk kurang apa iku tak dulu wis bapak lah iki ana tumpeng sewu, tumpeng tawa, tumpeng panggang ayam, bubur apa, bubur menir, bubur sengkolo.
Iya, Bapak Dalang. Terus klopo rong jam pari rong iki wis tak iki wis tak kira wis apik wis pepek ya nek ana kurang aku yang paling paham aku tak boleh ya wis gale kono gale kono kono gale Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Mbah. Nggih, anu. Dik. Muhammad. Nggih. Lah niki kali rakyat kula. Nggih, Mbah kula neni. Kula matur nuwun ya niki anak kula 5 Pandhawa pun sampeyan ruwat aku mat Lugi Wijaya Muhammad Kalih Nur Cahyo Ansari Triyoto Laksono Adi Rahmat Darmawan Kalih sing kalima niku Danang Setio Nugroho matur nuwun nggih Mbah Mbah Dalang kok apa iki lho Mbah Dalang ngajari yang wis tuwek kok dulure Mas Ode kaya nyeluk Mbah sing masak nyeluk masalah Pak Lik ya sing kena men. Hah? Lah iya. La ilaha. Kirane nak. Nggih ngeten Mbah Dalang. Hukum dirana jalena anggora abang nak seneng aku iku. Iya. Anggora apa karo jeruk rupanya ya. Ada jeruk larang pisan. Kok rune gak diuntu. Ngeten Mbah Dalang anak kula niki ngajeng pun diaturaken kali rakyat kula ibu lari-lari nek mantun niki pun diruat ilang sekertone kali seger warasi muka-muka keturutan apa kang dadi semediane lari-lari nggih ngirik mate pinter niki. Terus kamu jam apa sih wajib terus saya nak menengah tak lama mau nyetak lagi aja cerdoa lama apa sih gopo-gopo ada nenek mai sopo ayo ayo lagi ngeten Dik Muhammad Ansori kali Neni dia Sukmasari niki arek limo niki anak kulo anak ruatan nggih kula njenengan pun percaya kula mertos ya jenengan dening ruat pun nika wau halo mesti suci nyekeni roko jasmani karo kali banyune teh mandur cahaya-cahaya teh coba pinter kok ngancur hari apa kan garis sejarah mah ya pokoke kuwana iku sejarahe iku hijrah nang rono iku sing nulungi ya ancur-ancur iku kok gak ten jelasnya jenengnya sih kong enggak aja tak WA oke le, kan itu guyonan atau temenan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam teko Mekah nanggon Medina iku hijrah ana kono disambut dengan baik yang sorang-sori iku mang makane apik oleh kanjeng. Wah, ya murah, si cipta murah, nak, ya apa kok anu-anu itu. Lah, aku ya suka sih, mo. Ya, lah apa suka? Wajar nyata nih ngono. Nalika semuanya OTW, mo. Oh, sebelakan OTW. Gini, ngoten, Mbah Dalang,
Nggih, Bapak Muhammad. Kula matur sanget lan iki kula nek ngoten ngeten gak durung sampeyan ngomong kula disiki. Sampeyan tuh bos arek iki, ngoten. Ya kan? Kan tebus. Lah iki anak kula ruwatan nek sampeyan mong balik nang anak malih, anak sampeyan malih jenenge anak Roh pancene Roe Mas Muhammad utawi Pak Muhammad Ansor kali Ibu Neni Diah Sukmasari. Nah, anak kali kula iki arek lima iki anak ruwatan ditebus. Ki tebus pinten, Mbah? Lho, wis sing akeh nek ikhlas gak apa-apa. Ya. Jangan nengok. Ya sadak Selawe, jambel suku Selawe. Nah, satu Selawe. Satu Selawe, juta. Loh. Aja belakang-belakang kan mau. Ngomong dulure lah ngono ya. Pak Purwatan ini ngene. Nah, tigai gedenan ya kene. Entek no atus-atusan juta ya kene. Jagai tengah-tengah ya kene. Nenek garisin di hai, dibaca itu garingan hari keluar garingan, yo kenek nak si petik dibancai kubur. Ya weh Pak Dalang, gipun yang ngerti kula tebus anak kula kula mongi sebenernya, gipun monggo gipun kemuka selamat, kali sing jam itu lo buatan kira nono po sekali merdeka, tetap merdeka, dir ing jam dikolo.